Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh. Dulur, piye kabare? Alhamdulillah muga-muga dulur-dulurku kabeh sing wis support channel YouTube Sinoman Jawa tansah pinaringan kaharyan kawilujengan, pinaringan kelancaran samubarangipun. Dulur-dulur sing wis support channel YouTube Sinoman Jawa, aku ngucapne matur suwun banget. Channel YouTube Sinoman Jawa alhamdulillah seiring berjalannya waktu diminati halayak umum dan progresnya sangat luar biasa. Yen informasi saka Sinoman Jawa iki munggo dulur-dulurku kabeh bermanfaat, di-share saakeh-akeh ya dulur, supaya apa aku luwih semangat nggawe konten-konten sing luwih bermanfaat maneh. Balik maneh ana ing channel YouTube-ku Sinoman Jawa. Ana ing kesempatan iki dulur, aku pengen bahas kodam pendamping saka saben-saben weton. Dulurku sing duwe weton Kemis Kliwon, ayo merapat mrene tak jelasne kanthi gamblang. Ning sadurunge tak jelasne, aja lali adate diseruput kopine dhisikno. Kodam pendamping saka Kemis Kliwon iki ya iku Nyai Ratu Kencana Wungu. Nyai Ratu Kencana Wungu ki sosoke kepriye? Dheweke kuwi duweni sosok sing wayu, duweni paras sing cantik sehingga weton Kemis Kliwon iki gampang disenengi marang menungsa liyane uga bangsa sing ora katon. Iki ora beralasan ya, iki ora tanpa alasan ya dulur. Krana dedeg lakuning Kliwon kuwi naga dinane ana ing tengah, ndadekne weton Kemis Kliwon iki dadi pancer utawa pusat perhatian. Weton Kemis Kliwon wis dinaungi kodam sing spesial kaya mengkono. Mula dulur-dulurku sing duweni weton Kemis Kliwon kudu ati-ati. Aja pene sampean gampang didemeni marang menungsa liyane utawa lawan jenise sampean cut sembrono nggawe dolanan atine wong-wong ngono kuwi ya ora pas. Yen awakmu wis dikei nikmat saka ngarsaning Gusti Allah, pengasion sing gedhe ya digawe sing apik dulur. Misalkan digawe tutur-tutur, misalkan dingin rumah ketne dulur-dulurmu sing congkrah kanthi rasa welas asihmu sing dhuwur iki iso sinambungan dadi siji malih ora tukaran. Weton Kemis Kliwon duweni cacah hitungan 16 memang spesial. Kayaknya wis tak jabarne sifat, watak, karakter dan lain sebagainya nggone videoku sadurunge sampean scroll nang kono. Weton 16 iki yo duweni rezeki sing apik. 16 iki cacah hitungan sing lumayan gede. Dulur-dulurku kabeh sing sik bingung, nyapa wetonku Kemis Kliwon kok sik durung mulya ibarate. Golek jodoh kok angel ram ibarate. Tak balekne nanggone sampean kabeh. Yen sampean kuwi ora seneng tirakat lan lelaku, ora ngenal wetonmu dhewe Kemis Kliwon, ora kok pasani, ora kok riadoi, ora kok leki. Weton Kemis Kliwon iki ya bakal dadi menungso sing biasa-biasa saja tanpa ada keistimewaan. Wong Jawa ngenale hanamung tirakat, riadoh, nyedhek marang Gustine, nyinambungne rasa marang Gustine supaya apa? Gusti Allah tansah pinaringan welas asih marang awake dhewe. Wis cukup semene dulur penjelasanku. Ketemu nang videoku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh.